Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kanca-kanca, tepangaken nami kula Iqbal Mukti Ramansyah kula saking SDN 3 Pokok Kidul Wonogiri. Kula badhe dongeng legenda Alas Ketut sugeng midhangetaken. Nalika jaman kerajaan Demak wonten sawijining resi sekti kanthi asma Ki Kesdik Wacana. Priyantonipun lenggah piyambakan wonten satunggaling guwa ingkang kalebu dalam jajaran Giri Sewu. Giri punika dipun ubengi wana ingkang kathah kaliyan witan kanthi ranipun rembuyung saha kahanan ingkang indah. Boten kaget menawi panguwasan Demak nalika wektu punika ndadosaken minangka wana wisata ratu saha panggenan kaki pados Rajagaya. Ing wektu-wektu tinentu karawuhan boyongan ratu kanthi pangiring saha senopatinipun. Piyambakipun pados Rajagaya ingkang utama inggih punika Kidang. Perangan kasil saking pados Kidang kalawau wonten ingkang dipun kelasaken ing panggenan. Saha saprangan malih limrahipun dipun asta kondur dhateng kraton. Patilasan panggenan kangge seneng-seneng kalawau ing pungkasanipun dados sawijining desa ingkang sapunika dipun paringi nama Desa Seneng. Ingkang anggadhahi werdi panggenan kangge seneng-seneng. Ngantos sapunika panggenan punika taksih wonten ing sawijining dinten Raja Demak ngiring duta ingkang nama Raden Panji kangge manggihi Resi Ki Kesdik Wacana. Lumantar dutanipun raja nyuwun dhateng Ki Kesdik Wacana supados mbekta pinten-pinten Kidang ingkang badhe dipun dadosaken ingon-ingon wonten kratonipun. Ki Kesdik Wacana nyanggahi panyuwunan kalawau. Kanthi kasektenipun Ki Kesdik Wacana nglebetaken kidang-kidang kalawau dhateng gumbung. Golongan wonten pucuk pring kalawau lajeng dipun sumpet. Gumbung kalawau lajeng dipun paringaken dhateng Raden Panji kanthi piweling. Raden Panji gumbung punika isinipun kidang-kidang ingkang dipun kersakaken dening Gusti Prabu. Sengaja kula lebetaken dhateng gumbung punika supados Raden Panji gampil anggenipun bekta. Amargi lelampahan saking mriki dhateng kraton lumayan tebih. Ananging panjenengan emot-emot keweling kula. Ampun pisan-pisan panjenengan mbikak gumbung punika ngantos gumbung punika dumugi wonten ngajenipun raja. Matur nuwun Bapak Resi, kula badhe ngemot-ngemot peweling kalawau. Ngendikanipun Raden Panji kanthi agunging pakurmatan. Wonten ing margi dhateng Demak penggalihipun Raden Panji dipun kebaki dening menika warna pitaken ingkang boten saged dipun wangsuli dening Raden Panji piyambak. Miturut panjenengan boten lemebet ing nalar bilih kidang-kidang ingkang dipun kersakaken Gusti Prabu dipun lebetaken dhateng gumbung. Punika sanget boten tinentu ing nalar. Senajan makaten Raden Panji tetep emot dhateng piweling Ki Kesdik Wacana supados boten mbikak gumbung kalawau ngantos dumugi ing ngarsanipun raja. Raden Panji lajeng ngurungaken niyatipun mbikak gumbung kalawau. Wonten ing margi amargi saya Raden Panji leren wonten Wanajati ingkang ketel. Nalika ngicalaken sayah kalawau, paningalipun Raden Panji terus ningali gumbung kanthi rasa nuwun. Amargi terus ningali gumbung kalawau, lajeng Raden Panji mbikak gumbung kalawau kangge mangertosi isinipun. Nalika sumpet dipun mbikak, Raden Panji kaget sanget ningali kedadosan ingkang boten limrah.
Kanthi ndomblong sekala-kala saking bumbung kala wau medal kewan alit ingkang sansaya dangu sansaya ageng. Nyata kewan-kewan kala wau inggih punika kidang ingkang cacahipun 16 iji utawi 8 pasang. Lan sedaya kanthi trengginas mlebet dhateng wana malih. Raden Panji lajeng tangi saking kagetipun lajeng enggal-enggal lumayu dhateng wana nggacar kidang-kidang ngantos kopyahipun dawah wonten siti. Ananging panjenenganipun boten nggatosaken kedadosan punika. Senadyan anggenipun nguyak kidang kala mau mustra sanget anggenipun sedih kaliyan getun Raden Panji amargi gapahipun punika. Raden Panji amung saged dawah pindho isen kaliyan lemes. Mboten ngertos badhe napa malih. Badhe kondur dhateng Demak ajrih kaliyan murkanipun raja. Badhe wangsul dhateng pertapan Ki Kesdik Wacana ajrih dipun enani. Bejanipun Ki Kesdik Wacana ingkang sekti saged enggal ngertos kedadosan punika. Awit saking punika Ki Kesdik enggal nusul wonten ing margi anggenipun nusul Raden Panji. Ki Kesdik nemokaken kopiah Raden Panji ingkang dawah. Resi sekti punika lajeng ngendika, "Duh bumi lan langit, Seksenana yen wiwit dina iki papan iki bakal tak wenehi jeneng Wonoketu. Wono tegesipun alas lan ketu tegesipun kopiah." Mboten dangu Ki Kesdik Wacana enggal nemu panggenanipun Raden Panji ningali karawuhan Ki Kesdik Wacana. Raden Panji kaget sanget. "Ampun Bapa, kula sampun lancang mbikak sumpet bumbung punika lan dadosaken kewan-kewan ingkang wonten bumbung medal sedaya. Sapunika kula pasrah nampi paukuman saking Bapa Resi." Ngendikanipun Raden Panji. Mireng pengandikanipun Raden Panji, sang resi rumaos welas ananging ingkang lepat kedah nampi paukuman. "Raden Panji, panjenengan mangertosi bilih sejatosipun panjenengan punika sulih salira saking raja ingkang sampun dipunparingaken welingan. Eman sanget panjenengan boten saged nindakaken welingan punika. Awit saking punika panjenengan kedah pikantuk paukuman. Wiwit dina iki kowe aja wujud manungsa, ananging kowe dadi kidang wulung sing nunggu alas iki." Pengandikanipun Bapa Resi. Sabibaripun Bapa Resi ngucap kados makaten, sekala-kala donya iki dadi peteng dedet lan wonten langit kapireng swara gelap nyamber-nyamber. Sedaya kados dados seksi punapa ingkang dados pengandikanipun Bapa Resi. Sekala-kala Raden Panji ingkang asalipun manungsa malih dados kidang lanang ingkang gagah sanget kanthi wulu-wulungipun. Raden Panji ingkang sampun dados kidang punika nangis lan timpuh wonten ngajenipun Resi Sekti punika. "Dana punika awrat sanget tumrahipun kula. Bapa, mugi panjenengan kersa ngicali." Panyuwunanipun kidang wulung kedadosanipun Raden Panji. Ananging getun namung kantun getun. Raden Panji kedah nglampahi urip enggal dados pangarsa pacangan-pacangan kidang ingkang riyin dipun iculi wonten Wonoketu. Sasampunipun kedadosan wonten Wonoketu punika Ki Kesdik Wacana minggah dhateng inggilipun puntukan alit boten tebih saking mriku. Sasampunipun dugi wonten pucukipun
Puntukan punika panjenenganipun pinarak sekedhap kangge ngunguni kaindahan alam sak ngendhapipun. Puntukan iki endah banget. Besok yen ana rejaning jaman, puntukan iki bakal tak wenehi jeneng Gunung Giri. Dene kali sing mili ana ngisor iki bakal tak wenehi jeneng Kali Wahyu. Sapunika namanipun kali inggih punika Kali Bengawan Solo. Pangandikanipun Ki Kesdik Wacana. Wonten ing sawijining dinten Sunan Giri ingkang nembe lembara dumugi wonten papan ingkang rumiyin dipun rawuhi Ki Kesdik Wacana. Sami kalian Ki Kesdik Wacana, Sunan Giri ugi ngungun kaendahan alas ingkang wiyar. Sanget kalian papanipun ingkang kathah puntukan Sunan Giri lajeng ngendika, besok yen ana rejaning jaman, papan niki bakal tak wenehi Tenger Wonogiri. Wana utawi wana ingkang tegesipun alas, dene giri tegesipun gunung. Makaten panggenan ingkang gadhah alas ingkang ketel lan mawi. Gunung-gunung punika ngantos sakmangke gadhah nama Wonogiri ingkang manggen wonten Provinsi Jawa Tengah. Makaten dengan saking kawula matur nuwun.